saya tidak kampanye apa-apa, saya hanya memberi doa. Engko nek nyoblos dungane piye? Tak kei donga. Sadurunge nyoblos. Mungkin nek nyoblos Allahumma khir lana. Niki iso berubah. Gusti Allah maring hidayah. Asale meh milih kliru dadi bener. Allahumma dadi maca kabeh nggih. Allahumma khir lana. Ngeten, ya Allah tunjukno pilihan sing sae kangge kula. Paham nggih? Khak hak nggih. Khir. Allahumma khir lana. Ya Allah tunjukno pilihan sing sae kangge kula. Maca iku sik, maca iku sik. Allahumma khir lana. Ya Allah. Wis maca iku. Ora ping telu, ping telu. Ya. Ping telu. Dadi menyoblos maca iku sik. Sampeyan wis ojo aneh-aneh. Wis gak mikir amplop, gak mikir apa madhep Gusti Allah. Allahumma khir lana. Ya Allah, pilihno kula, tangan kula jenengan obahno milih sing sae. Menggah Gusti Allah, menggah Rasulullah, menggah umat. Mardiyun inda Allah, mardiyun inda Rasulih, mardiyun inda nas. Masya Allah, sing beto berkah datang negari, agami, negari, bangsa. Ini ku diopeni. Didungani se, Allahumma kirana. Nyungun saya lho, kula boten tendensius. Saya tidak kampanye apa-apa, saya hanya memberi doa. Engko nek nyoblos dungane piye? Tak kei donga. Sadurunge nyoblos. Mungkin nek nyoblos Allahumma khir lana. Niki iso berubah. Gusti Allah maring hidayah. Asale meh milih kliru dadi bener. Allahumma dadi maca kabeh nggih. Allahumma khir lana. Ngeten, ya Allah tunjukno pilihan sing sae kangge kula. Paham nggih? Khak hak nggih. Khir. Allahumma khir lana. Ya Allah tunjukno pilihan sing sae kangge kula. Maca iku sik, maca iku sik. Allahumma khir lana. Ya Allah. Wis maca iku. Ora ping telu, ping telu. Ya. Yang telu dadi menyoblos maca iku sik. Sampeyan wis ojo aneh-aneh. Wis gak mikir amplop, gak mikir apa madhep Gusti Allah. Allahumma khir lana. Ya Allah, pilihno kula, tangan kula jenengan obahno milih sing sae. Menggah Gusti Allah, menggah Rasulullah, menggah umat. Mardiyun inda Allah, mardiyun inda Rasulih, mardiyun inda nas. Masya Allah, sing beto berkah datang negari, agami, negari, bangsa. Ini ku diopeni. Didungani se, Allahumma kirana. Nyungun saya lho, kalau boten tendensius.